Cerita masa kecil. Jadi ini pula cilik aku kan aku meh dolan numpak bis cilik. Tak saiki tak tol polo. Sok lah anu senepit motor. Kan cilik aku ki dolan ameh ya tuku bakso. Dolan yo lho polo, dolan karo jajan bakso. Nah, terus ngerem ki Gelasar. Soalnya ki dalane kan lunyu to. Enek pasir-pasir ngono kae ning tengah dalan. Lah aku tak genjot terus. Aku diceluk Mbah Mento ya wong tuwa ngono, Bro. Diceluk ya Mbah ngono, jenenge Mbah Mento. Le, ameh nganti aku tak rem dadak tongik. Sok. Terus langsung dolan, Mbah, ngono aku. Ini yo sik. Gak iso tangi, Mbah, aku ngono ta. Terus ya Allah, ngono ta. Olah. Ya rene diobati sik ngono. Diceluk Mbah ngono kok ya kaget. Tanggo ki ngono sing jenenge Mbah Mento iki polo. Rene sik, rene sik. Diobati sik. Lah kowe menyanti. Dolan kalih tumbas bakso, Mbah. No. Benane ngepiri sing alon-alon. Ki Mbah aku yang ngono tok. Nah, terus diobati meneng sik. Ini kene iki bola dengkul barang dengkul ya dengkul kiwa tangan kiwa tengen ngono bola bapak punya kabeh wis bola sesuk iki cek akeh separo ngono sik ya aku tangi turu kawanan aku tak mati sik ya repot aku ya.